Dadi nek iso semisal kepaksa duka ketelatan kerja duka tangi turu duka napa langsung tangi salat qadha. Nek sampean keturun gak niat turu dalam artian gak niat ninggal salat iki gak dosa ya. Jadi tapi aja diremehno ya. Sampean turu biasane jam 10 iku biasane tangi subuh biasane ya. Berarti sampean turu jam 10 lah kok tangi jam 8 iku gak dosa nek sampean gak lilir ya. Nah ning lilir kayak subuh turu maneh iki dosa. Biasanya kan lilir azan turu maneh lah iki kudu dosa kan. Nek gak tangi blas, gak lilir blas sampai jam 8. Nah biasane turu jam 10 iku tangi subuh biasane iki. Ternyata tangi jam 8 gak dosa langsung tangi salat subuh kok. Oh, sing gak oleh ngene. Melek ngopi sampai jam 3. Marah wah iki sawane kok esuk iki. Kok turu wae. Wis kok wae. Lah ini iki dosa iki.